Bagong sing sabar menang. Wah, sari. Wong emosi iki mbok karangan. Ana sing emosi ngene iki mbok. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku men kepengin Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak ki rang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampean kres. Lho. Kok malah kurang ajar karo aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Gandak blagunduk karo gembal. Sumarante hawela. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mekaten ya sing pangandika paduka damel bombong tuwin marem. Miwah tentremanipun ingkang rayi ngamarta. Inggih mekaten Yayi. Tumunten kababarna menawa ta wigatosipun dari paduka miji dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Mugi andadosna ing kawiningan. Estunipun boten babakan perkawis kaprajan miwah negari Ngamarta. Tuwin kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa babar pisan boten. Namung emuti bilih paduka Kanjeng Koko Prabu menika dados pujangganing para Pandhawa. Mila awon menapa menawi perkawis menika kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih menika lelampahan ingkang sampun nglampah. Tanganipun sampun ngancik sapta ari ingkang sampun kepengker. Wonten ing madyaning dinten Sukra kasih ingkang rayi Ngamarta nyumpena pundhene ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan Koko Prabu katingal ingkang rayi nalika semanten mindran saking negari Ngamarta tumuli pepanggihan kelawan Kakang Semar Badranaya lumampah tebih purukipun saking negari Ngamarta ngantos sengga prapteng gisiking samudra. Nalika semanten Kakang Nayanta nganti dhateng rayi Ngamarta nitih baita lelayaran wonten ing segara Anakan. Dumadakan boten kanthi kanyana-nyana. Wonten toya bena ingkang nganyapu dhateng lampahing Palwa tepas jumplang punang Palwa. Ingkang rayi saged waluya nirmala temah jati wilujengaken dening pecahing Palwa. Ingga dumugi gisiking samudra nanging dumadakan Kakang Semar ical muspra tanpa lari. Bingung bilulungan manahipun ingkang rayi Ngamarta ngupaya dhateng icalipun Kakang Semar Badranaya. Nanging kados menapa ta kagiat raosing manah kula. Koko Prabu saking katebian Ki Lurah Semar katingalku mambanging toya. Saya caket papanipun Lurah Semar nyaketi dhateng papan lenggahipun ingkang rayi Ngamarta. Nanging kados menapa elokipun dene Kakang Semar Badranaya katingal mawa cahya manter sak sadolanan. Dene asaling cahya menika kala wau boten sanes kejawi namung saking wujuding Sang Hyang Candra ingkang pinangku dening Kakang Semar Badranaya. Koko Prabu lelampahan ingkang mekaten menika kala wau tumrap kula namung sawijining pasumpenan ewadene elokipun nadyan wong sawangsul kula kipataken saking paningal kula sisihaken saking batos mboten saged ical parandene tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta. Tumuli sasampunipun kula tetarosan kan kadang-kadang kula para Pandhawa sanesipun mlebet kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara. Sedaya sami sarujuk bilih pasumpenan menika kala wau supados paduka ingkang anyara wedhekaken tuwin angglejah werdining pasumpenan menika kala wau menapa Koko Prabu tuwin menapa gandeng cenengipun ingkang rayi kaliyan Kakang Semar Badranaya. Mugi kepareng paduka mbabarana ingkang sejati kula pitados jernyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menika panunggalanipun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten mantra-mantra lenggahing nata ing Ndrawati nanging kados dene tumedhaking Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum pepadang tumrapipun ingkang rayipun Darma Kusuma Koko Prabu Ndrawati jagat wasisanipun Bathara Wayah jagat nuwun sewu Yayi. Mboten nami kula menika badhe ngongasaken dhateng awak kula piyambak menika babar pisan mboten namung
sedaya menika sampun prisa bilih kula menika pujangganipun para Pandhawa. Kula menika swing para kadang Pandhawa. Monggo sareng kula timbang-timbang, sareng kula petang. Sawanipun ing Raka Indrawati menika wonten negari Ngamarta jebul pinanggihipun namung kinen nyara wadhekaken babagan pasumpenan. Nuwun sewu. Menawi tumrap ing Raka Indrawati menika bab pasumpenan menika kula nuwun sewu. Menika saben jalma nglampahi saben titah ingkang tasih gumelar wonten ing jagat tasih kedunungan kulit daging menika tertentu nglampahi ingkang sinebut pasumpenan menika kala wau. Turta babagan pasumpenan menika nuwun sewu, ngelmu ingkang enteng, ngelmu ingkang ngandhap. Nanging sabab menapa perkawis menika dadak teka paduka ambayong dhateng Raka Indrawati. Kresna kakangku, Werkudara piye? Aja sok ngentengke babagan ngelmu. Sing jeneng ilmu tumrap aku iki kabeh ana werdine, kabeh ana pigunane. Nadan mung sak derma wujuding ngelmu impen, nanging tumrap aku akeh para sepuh, akeh para piyayi sing padha ngendikake lelakoning menungsa ning jagat kadang kala sinasmitan wujuding pasumpenan. Mula aja sok gampang ngremehke lawan babagan impen. Kresna kakangku didhawuhi utawa disuwun rawuh mrene ing wigati merdekake babagan pasumpenan impen disandang dening barep kakangku iki werdine apa? Aja malah mbok entengake. Werkudara, nggih. Kewajibanipun kakang kuwi dadi suwing para kadang Pandhawa. Besok kuwi yen ta wis tumapak perang gedhe Bratayuda pun kakang kuwi bakal angemongi para Pandhawa. Ora kok uripe Natandrawati iki mengkon glejah babagan impen. Lah kok epeh temen gedhoane. Ing atase aku ki Ratu Gung Binathara, mongko kabeh jagat wis padha ngerti yen to Natandrawati iki titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Keraya-raya pun kakang sowan negara Ngamarta lah kok ming disuwuni priksa babagan impen. Lah apa negara Ngamarta iki kurang wong ngerti babagan pasumpenan? Si Adi kuwi wis tau tate ketemu karo dewamu, ya kuwi Sang Ruci Bathara. Ngelmune Werkudara kuwi seprapat jagat wis tamat. Sapa to ingkang ngungkuli marang ilmune Werkudara? Ora ana. Kawruh kasampurnan panunggal sastra cetha paripurning wangsit sastra jendra pangruwating yo kabeh wis kinungkep dening Dimas Werkudara. Lah kok ming babagan impen kok dadak mboyong kelawan sawanipun kakang kuwi apa ora jeneng mirang-mirangke to Yayi? Apa Pandhawa kuwi ora ngerti babagan werdining pasumpenan? Semono uga Janaka. Saiki aku tak takon, Arjuna kuwi ya kurang apa coba? Janaka tau tate dadi pendhita. Janaka tau tate dadi suwijining resi. Mongko ya limpat ing kawruh, limpat ing ilmu. Nanging sabab apa ming babagan impen wae lah kok dadak mboyongi kelawan pun kakang. Ora usah dadakake adhem sing tanpa guna. Saiki ngene wae. Kowe ora usah dadak ngorek-orek karo alaning wong liya. Ora usah dadak ngonceki karo githoke wong liya. Mung kari kowe gelem merdekake apa ora? Yen pancen kowe gelem merdekake gage perdine apa? Ning yen kowe ora gelem merdekake, ndak sebut ora kok ora gelem, nanging pancene kowe ora ngerti babagan pasumpenan. Kowe ora ngerti werdine impen. Lho, pun ngakang ngerti, nek ngerti rasa kakehan gunung. Gage ngendika werdine apa? Sambung ora pete apa karo Kunta kakangku. Sambung ora pete apa karo negara Ngamarta. Jagat waisaning Bathara. Ya, Werkudara. Nggih. Mara midhaketna sabdaning pun ngakang. Kaya ngapa tak ngrungokke pangandikaning Kresna kakangku? Yayi, kula wonten pangandika ing adhawuh Koko Prabu. Pasumpenan ingkang paduka lampahi menika kala wau wancinipun ing dinten Sukra kasih. Mestinipun wonten wanci Koko Prabu. Pasumpenan kula manjing wanci ing Ndara Dasih utawi Puspa Tajem. Tegesipun impen ingkang badhe kababar dados kasunyatan. Menawi kula mekaten pasumpenan paduka menika sak mangke wonten gandeng cirengipun karo negari Ngamarta sabab paduka Hyai Prabu menika makutaning bangsa Ngamarta. Paduka menika ingkang mangreh negari Ngamarta. Mila wonten madaning pasumpenan menawi paduka nyumpena babagan paduka Hyai Prabu piyambak menika ateges badhe wonten sasmita ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta. Wondene babagan Kakang Semar menika mangke ugi wonten gandeng cirengipun kaliyan kawontenan negari Ngamarta. Kawontenan Praja Ngamarta. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados dene sowanipun Bagong atmajanipun iki Lurah Semar Badranaya. Jagat wasaning Bathara wayang karo jagat
Mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun, Yayi. Tumunten katimbal ana menapa wigatosipun Bagong dene sowan wonten Garing Amarta. Koko Prabu Kasekecakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawonokon, Yayi. Sampun boten kirang sekeca. Ana kawan Bagong padha kanirarja sapraptanira Panakawan Bagong. Nunamet pasang Kalimantabe tinebena ngila duni dumawahing tawang-tawang sinuwun linepatna ing tulamanu kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Raharja saklakumu nering sambikala tebih saking rubeda sesuk meneh nek sowan Alindra kuwi aja mung nganggo kathok-tok Bagong sing nganggo tata krama, sing nganggo sopan santun. Niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandheg lapangan munggahke panggung. Mengkono Bagong. Nggih wonten acara merti dusun. Kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok mburi kelirok geger. Jebul nek mboten nonton kula wis ora rampung. Iya Bagong. Nggih. Ngono to Bagong. Kasinggihan mongko gremes aku terus lambi kula uculi kula pepet teng mriku. Lah kok ora tok gawa pengko nek ilang. Lah sampean ngijoli. Lho. Ming arep gorek sing anyar. Mekaten sinuwun. Prayoga nunggon mulunggu sampun boten kirang sekeca. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Oh nggih, pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Pangestuku tampan ana Panakawan. Kula pun dinggo jimat paripeh dayanana ing kasantosaning ira. Iya. Ora usah nganggo ira. Oh nggih, nggih kebablasen kok. Dadosaken kasantosaning lair batos. Iya Bagong prayogakna ya Panakawan. Ngono nggih, sampun mboten kirang sekejul. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Ndara Werkudara. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya prayogakna. Ngono nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atase Panakawaning Pandhawa munggah menganggo kathok. Nek gandeng kowe Panakawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo para nayaka punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nggih nggih, ada wedi kalih kula niku abdi kinasih. Iya, prayogana. Nggih, Bagong Raharja sapraptamu. Ndara Janaka. Iya, Bagong. Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya tak tampa Panakawan. Bagong padha raja sapraptamu, Bagong padha raja sapraptamu. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nggih, sanget anggen kawula pundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Tobat iki ora Bagong wilujeng. Wah pangestumu apik. Wah jan saya lemu wae. Inggih. Dos pundi kabaripun? Apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang randang pangan. Inggih. Adimu ora mbageke aku. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu. Selamat aku dicilike awake ndak kena lara jantung kok. Inggih. Wong anggere lemu-lemu gajihe engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona lho. Derek. Lho kok rombongan corona? Coronae komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus, meneh ya ngono kuwi. Sing jeneng wanita kuwi jarwa dasake wani ditata. Ha ta? Nggih, kudu wani ditata karo Kyai Kakung merga wong lanang iki nek do ngarani Gusti Allah katon ngono wae.
Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Inggih. Ngono? Nggih, istakaken dawuh. Aja sok wani diblanja pira-pira manut. Inggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Apuren to. Ha mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjaken sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo Panakawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih Kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula trinampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka 2 kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon. Terus kula sowan. Jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ha ukurane wis semene karo ngono. Ha. Kula matur karo Bapak, jane Bapak iki nek ngopo to? Bapak iki sebabe ngopo kok meneng wae. Ngene ya Pak tak kandhani. Nek Bapak mbiyen ki gula mentah anak. Aku isih cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi-ndi dadak digendong. Oke bocah sing ra gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niki oke. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek ndek pinginan apa-apa sing tok jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayaan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Ya wis. Sekawit bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh muni, kowe semaur ora apa mak tempiling. Lah jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok, Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petro kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih Pak, kula terus dingklu. Iya Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang ngomong. Babi sister. Apa? Babi sister. Korku doro genahno kuwi, Ga.
Arjuna genano mboten kemawon. Niku lho sing tukang ngomong lho. Ya udu babi, baby. Kresna kok muni baby. Ya aku. Do tak pancing do kewetu. Bapakne tukang ngomong, bapakne iku nek gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa, uripe pancen dienggo momong para satriya-satriya sing ateten ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undaan bayan? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik, seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-alane menungsa nek seneng srawung karo wong becik suwe-suwe dadi wong apik. Ngoten? Iya, Bagus. Nggih. Mula bapak niku biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateten ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sok kuwi lho, sapa jenenge? Mung suwe dasa mung kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turu-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti claprang. Bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta iki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Kang. Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik kuwi padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki, aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih, yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Jamrut Hermutiara Gergene, Jamrut Jumetiara Hergene. Ning bangun kayangan iku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan iku tebih saking regejegan, adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat, adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong nggih. Lah terus kok bapak meneng wae mergo syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae, Bagong? 1 tumbak. Wah, apa ya lali aku. Larat. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene lho. Jane aku wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang. Tumbak kara welang. Payung mata. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, diagelan cempongan ning kraton. Orang ora apal
Jamus kok Jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Prabu Untadewah menika ingkang sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka Jamus miyang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa dene kowe duwe niat pribadi lawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten saged diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulih pancen bareng kakakku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka 3 negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak kara welang, pustaka Jamus jimat Kalimasada. Paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur temen gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi Kakang Prabu mboten nama kula arep-arep pisan nanging napa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula mathuk miwan sarujung Kakang Prabu. Semanten ugi kula Prabu. Menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae, monggo paduka pareng maringaken pusaka 3 menika kala wau. Nggih, monggo Kakang Prabu paduka pareng maringaken pusaka 3 menika kala wau Kakang Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. Wah, jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngoten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten iki kula nyuwun supados pusaka 3 menika kula aturi maringaken sakmangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun. Yayi wonten dawuh mangke riyen kula badhe rembakan kaliyan Bagong. Nalindra mbek marwa sing sang mangyat urda kata kaping hirika sang pinarwasa Yai, Kakang Prabu wonten timbalan. Mestinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalar ingkang ganep. Dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Menapa ta sababipun kula matur ing kados mekaten? Amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kaliyan Kakang Semar. Kula mboten badhe ngembe kaliyan Kakang Semar babar pisan mboten. Namung Kakang Semar menika mestinipun mila dhateng kawontenanipun. Namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngampil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun. Tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka Jamus nyang jimat Kalimasada. Kula nuwun pamunten. Nadyan sedaya sampun sami priksa bilih Semar menika dewa Ngejawantah. Menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging, mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhahi ancas gegayuhan sanes. Kados to, upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedah dipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yai.
ana wong ngomong kok nang kuping kok semelet kokean treble. Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto. Mangke riyen kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh ta. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayane bapak urip ana ngalam padhak. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar menang. Wah. Sorry. Wong emosi iki mbok karangan. Ana sing emosi ngene iki mbok. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku men kepengin Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak ki rang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapakku rang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampean kres. Lho. Kok malah kurang ngajar karo aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampean nglarake ati kok. Bapak Cuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pengalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku karo brebes milih mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat, sarana kepengin melek pusaka 3, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti glesang. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titi sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton kuwi dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo Koko Prabu Ndorowati. Sampeyan meneng iki ora? Wah, kowe malah nantang karaku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wae omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gawake kethokan kuku. Warku Dara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit kula dutus bapane mergo kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatahan piye? Tatahan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, non. mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen mawu tirtaning kesabaran. Tirta sabari le opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno ya. Ora Bagong ning sabar ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Pamane kok wis nesu ngene ya ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane?
ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gede-gede. Nek Semar nesu Sinuwun Ndarawati omong ngono to Le. Heeh, Pak. Tak pethokke. Sampeyan wani pethokan karo Bapak? Wani? Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 taun. Nah. 20 taun yakin. Ora guyon. Nek kosok baline sampean nek pancen wani mangendika Bagong, ucapku iki kandhane Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula nggawa mantel. Ora nggawa pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Ya wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Nggih. Tanggo bengok-bengok ngelak. Wontenipun aku akiyu. Lho. Mban goblok. Goblok. Aku akiyu. Hah, muni ae. Ya ngono kabeh. Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula lapor kare bapak sinuwun. Bagong wong edan. Ana satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karo kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa iki. Karo Bathara Nrata. Lho. Bathara Nrata. Merengi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk Wahyu Kaprawiran aku digdaya kliwat ukur nembe kowe kon nyeblokke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Ya, lah sembrono. Ayo. Ye, sak wuder isih kurang jero, ha. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Muni kowe sak arepane. Bagong aku njaluk ngapura. Aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Wis notoki gundulku nganti moncrot iki. Ora bakal tane ngapura kowe. Acebloke ngentah nganti entek sirahmu blesek nang lemah kukuker kare-kare. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora kok ngono wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero kita AC. Dengkulmu mlocot. Ana weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tyagi Anggir Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ini lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampean. Arep tak teruske ning nyekel Bagong. Menawi kula terusaken, mung suwe ditutup sapa-sapa? Aku. Ayo jajal kok piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudyar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mumpung ayo muni wani ngono. Oh, sampluki tenan. Nggih, kula namung kestakaken dawuh. Bagong ora salah, Lek.
Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan ngabek karo Siwa Ndrawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndrawati ku tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya. Ah, wis kono kundur. Menawa dibundukani Siwa Ndrawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing mbakku sampeyan kundur, rasa melu-melu. Nuwun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndrawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampeyan melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis daki kundur wae ning garwa ruci. Ngoten nggih. Nggih, ya pamit kula wangsul. Sampeyan niku pancen satriya sing ndugal kewarisan ning iso ngrampungi sakehe masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak para welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangan mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Orang nakal to. Ta omongi ya. Kuwi tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani. Arep pusaka kuwi biyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten Den. Omong kok senani crebang-crebung. Oh ya ceblang-ceblung. Crebang-crebung kok ceblang-ceblung. Mulane omong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyuwun ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa saperangan wis mrono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong, percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh. Oh. Eling kaya adimu lanang kok malah tok perwasa, Dimas peteng paningalku ora weruh apa-apa. Nanging saiki pun Kakang wis eling Purwadasina. Yayi, uwalana pun Kakang. Wis eling Kang. Wis syukur Kang, Pak. Ngopo tru? Niki bakal ngasul panen niki. Ngopo dileki sini. Kula omongane wis ora cetha. Pripun Den iki? Wis kono, tambanono dhewe. Jarene wong tuwa mbiyen demit ki wedine nek diusek-usek nganggo pelanangan. Biar nganggo ra gelem metu ditenono. Piye terus nyoto Hen nyilih nggonku apa? Gah nggonmu ya nggonmu dhewe ora nggonku usek-usek ngomong ndur ngapur ora kapok kapok ora terus wis sadar oh wis to wis kebacut kaya mbako.
Kebacut kaya susur. Mempeng lek mun jejeli. Anda ora sadar kok. Iblis ya ora. Wah, kok Karang Kadempel disobo demit akeh banget kaya ngene iki akeh sing kawula sing do padu do gelut dhewe-dhewe kae kok matur bapak yo. Petro eneng apa? Karang Kadempel geger, Pak. Ndarantasena Cubriya, Karang Kadempel kok sumuke ora jamak. Bareng ngono kok Ndarantarja kangsupan demit. Kawula Karang Kadempel akeh sing padha kangsupan. Sak keluarga padha congkrah, kanca padha gelut dhewe-dhewe. Nyemanggake, Pak. Pancen setan ratatanan. Durga ngumpulumpukke wadya-balane kon ngiri godha kekarep aku. Demit pirang-pirang, Pak. Wong arep nyingkirke demit iki gampang. Nyuwun daya kekuatan. Tak paringi aja kuwatir. Mantra iki apalno. Kowe nek ketemu demit, mantra iki unekno, mengko demit iki kobong. Napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Kuwi bolan balen ana. Nek ming demit kobong awake. Oh nggih. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Nyuwun pamit, Pak. Ya sing hati-hati. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Iya, Pak. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Siap. Yuwana teguh sik. Teguh sik, teguh. Teguh ngarep. Luweh. Mengandane kok nesu ta, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti, guys. Teguh Yuwana slamet, slamet ning gone teguh. Ben kae ora klera-kleru. Yo Gong yo. Yo, aku ora apal e. Ora apa-apa. Waton kendele ora apa-apa. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mantrame bapak mandi. Ayo kene sapa ketok Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning. Waduh, iki medeni banget iki. Ora kuat aku nyawang. Teguh karo slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet, slamet dolan karo Yuwana. Hah? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ora apal iki rasa sok. Ayo golekine yo asem. Piye mau Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dawalke. Oke. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet ngene Teguh. Ora yo kleru meneh. Ayo Gong jajal ya para. Oke. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwana. Asemi aku jane wis apal dadi kisruh. Mergo dijejeli. Lemet kaya ngono. Teguh Yuwana slamet. Acuk dah. Piye Gong sukses? Sukses apa cokot e? Mangkel aku. Iso pas karo cangkemku. Mandluk. Yo. Ih kowe. Ih kowe. Monggo senengane ngeplaki terus ora.
Slamet saka kesan. Waduh. Gong demite nggawa godo. Sebabe aku dituthuk sirah. Udu godo terus. Apa? Kolor. Kolor kok dawa banget ora. Waduh. Rasa men to iki. Tego Yono Slamet saka kersan delung. Gatra. Tego Yono Slamet saka kersan. Kok gampang reng tak jejeke teko modar. Mati sakal. Lah aku nek ora melu ngewangi Petruk ora rambung-rambung. Udus. Wah. Kok ora dipateni, Gong? Ya aja dipateni iki nggo dolan. Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo endi wong karang kadempel luwe-luwe sing aran Semar Badranaya bakal bangun kayangan ngembari panguwasaning para dewa. Iki matengga rupa bakal ngamuk punggung. Mak Cilik ora sawujud kaya ngono kuwi. Jane mak cilik iki sing digayuh apa? Coba aku tak nyuwun mriksa. Lah kok sampean arep tegel mentala karo kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki ora tau pisah karo mak cilik Panengah. Kakekne Semar ora tau pisah karo mak cilik Janaka. Apa kaya ngono kuwi kok sing mak cilik karo kakekne Semar. Monggo kakekne Semar kuwi duwe niat kaya ngono kuwi bakal mbangun negara Ngamarta. Ngamarta iki kagungane sapa? Mak cilik melu duweni negara Ngamarta. Niate kakek Semar sing lahir batin kaya ngono kok malah sampean kaya ngono kuwi apa ora ngisini-sini apa ora mirang-mirangke mak cilik. Oh. Anakku nggih anakku Antasena. Nadyan wong sogal ndugal kewarisan nanging ngrawit ati mutan prabeda wong watuamu Kakang Mas Njodi Marti nyata pinter wegik sarta wasis wis rasah ngalem karo aku. Saiki mak cilik nglumpuk ana ing Karang Kadempel dinteni karo Siwa Ngamarta Rama Kyai Njodipati karo mak cilik saujajar Bumi Tawu. Kono manunggal dadi cimen tentrem atine kakekne Semar. Antasena wis apa jajal reka. Oh. Ayo di Semar arep ngembari panguwasaning para dewa mbangun kayangan aku ingkang ora nrimake. Mungsuhmu dudu kakene Semar aku gaglak limpah. Pandha tata Gati Wisraya
Indriyaksa Sara Maruta Pawana Gana Margana Semar Putranaya. Nggih. Lho. Kowe basa karo aku. Wah, dosa napa sing ajeng kula sandhang? Nek kula mboten basa karo sampeyan. Nadyan wujud sampeyan iku yaksa laire ning sing kula sawang batin. Sing kula sawang batin. Sinuwun. Cobi nek sampeyan pancen sampeyan iku wujuding yaksa ingkang lantip panggraitane. Nek pancen sampeyan iku pancen pinter, sampeyan iku pancen awas paningale mang presani atine Semar sing duwe niat liyane mbangun kayangan. Kula kepengin kedunungan derajat pangkat, kula kepengin kedunungan bondo donya. Mang dumuk teng pundi niat kula? Kira kula mboten nonton, pangira kula mboten ajeng kelepetan dhateng tumindak sing mboten sae. Kula pitados niat kula kaya ngeten iki mboten ajeng ngendhih dhateng asmanipun Natandrawati ing sampun kaluka kajana pira minangka dados pujangganing Pandhawa, minangka dados suwing para Pandhawa. Kula mbangun iki mung kanggo kamuktening para Pandhawa. Nek Semar niku wong momong ya mung tetep dadi wong momong, ora duwe niat kepengin gayuh derajat pangkat sing dhuwur mboten. Mboten kepengin ngembari pujangganing Ngamarta mboten. Lenggah enten papanipun piyambak-piyambak ning sing baku matsinamatan aja duwe rasa cubriya sing ala kalih kula. Sampeyan pakartenipun ngados mekaten menika menapa badhe uncat Sang Hyang Wisnu saking angganipun Natandrawati? Menapa Wisnu badhe kecalan kawicaksanan Ndara? Wah. Paisanimu Bathara Ayatra jagat Kakang Nayantaka. Aku nyuwun pangapura Kakang dening nganti kaya mengkene lakon iki kudu ndak sandhak jebul bener. Ngendikaning para sepuh padha nyebutake wong kang ora kuat ngeper mubal babaling kanepson wekasan bakalan duweni rasa cubriya marang sak pepadane. Kuwi kabeh mau tuwa saka rasa ora seneng sarta saka rasa kang ora prayoga ing tukul ana ing jroning ati ing wekasan ora iso dipeper. Nggih, pun boten sah diundhamana. Sing jeneng wong urip ing alam padang menika mesti katabetan rasa ala, kapat-kadepan niat ala. Nggih ming gumantung titah menika kala wau saged angendhaleni menapa mboten. Nek ora iso ngendhaleni nggih sampun bakal kesuhu dhateng dalan ingkang boten prayoga, bakal kesuhu dhateng margi ingkang boten trep. Iya. Awe. Ngempal kalian punden Pandhawa wonten Karang Kadempel Kakang Semar Lilamu. Nggih, mboten napa-napa. Permoni arep ngopo? Permen moni arep ngopo? Batu-batu, Mas. Kula badhe nyuwun boten kitang setunggal kawula Karang Kadempel dados panganipun baju barat. Wis. Ngawur. Sing dadi panganmu kuwi ora kok wong apik-apik sing mapan ning Karang Kadempel. Kawula sing ora ngerti kenthang iki puning lelakon pojok plereting kahanan aja mbok ganggu gawe mengko ndak aku nesu. Nek aku nesu kowe mesti bingung uripmu ning dandang mangure. Inggih. Aja ganggu gawe pedusunan kene. Aja ganggu gawe rong pedusunan iki sing wis padha rukun aja mbok gawe congkrah. Aku weruh kowe kemliwer ning pedusunan kene arep gawe kisruh. Wah lah kowe sak balamu tak kumbala geni kobong kabeh. Nyuwun pamit Kakang.
setetes daging setampil. Ora Kundara wong dandang mangurip. Ora bakal kuat sarta ora bakal tedas yen to kowe nyokot marang daging Satya Ngawarta. Blerek kuku Pancanaka mbuh dadi aduh. Arsa madange jagat tumunguk-munguk paning sapucak ing bukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung sedaya pun ketingal padhang ya Semar nggih. Pandhawa pun mlempak teng Karang Kadempel kula ajeng miwiti nggene mbangun kayangan mujudaken praja Ngamarta. Ing embanipun kadidine gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman kabagyan lan karukunan tebih saking regejegan tebih saking tumindak cecengilan ya Semar. Sapurnaning cariyos menika muga dados panjangkanipun para pundhen kula sami lenggah wonten ing Karangasem Bilan A sageta dipun ijabahi dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat ya niring sambikala ayem ayom rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun nganti wiwit enjang menika ngantos sak dumuginipun benjang ya Semar. Purnaning gati sura sudra janing kamrat sobrasut kapilah Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggih Ndara.